bocah iki mau resik-resik ta ora tak kon resik galeng ngene dadi dienggo mlaku yo kepenak. Jangan para ndi parake. Malah ndelolop dolanan banyu iku dienggo apa iku? Bocah ra dunung ngono. Lho kowe iki apa? Iya, Pak. Apa kowe iki? Dari kon ngresiki sukat. La ilaha illallah. Ngresik suket yo ora ngono iku sing tak maksud. Lah iki tak ubah nak yo ben resik lah, Pak. Tak resiki ket mau. Maksudnya gak terisik ngono. Lah terus piye? Wong tak gawakno banyu ngene kok. Lah iku kok tak kei contoh. Ndi? Iku Lo sampean ngomong ra cetha, tak pikir kon ngresiki suket ngene iki lho. Iki suket ana lemahe, tak gawakno banyu ning galon. maksudnya tak kon resik nek galang nggo liwat ben kepenak. Kon ora cetha, terus dhewe kok. Iki lho. Maksudnya ngene iki. Iki galang nggo liwat kaya kepenak le. Bocah kok goblok. Tak kowe.